Prajurit. Sabar. Mergo kahanane pancen kaya ngene. Lungguhmu dikepenake. Mengko sak wayah-wayah panjenenganku ngersake utusan marang jeneng sira kudu siaga ya. Ger Purbaksumo sabda katimbalan kula. Sarening pamanmu patih iki dina ora netepi kewajiban. Sawetara sliramu Keng Pranata sekabehing kawula coba aturke ana ngasane. Kepareng matur repatmu Syekh pangapunten dalem. Sak sampunipun paman patih netepi kewajiban. Ya, Matur kaliyan kula bilih kawontenan wonten negari Kencana menika boten wonten alangan setunggal punapa. Kawula panjenengan wiwit saking pucuking Parden mandhap wonten ing Karang Pradesan panggesanganipun mubra-mubru pindha kalabur madu. syukur seketi jumurung yen to ing negara Purwa Kencana. Iki kabeh kawulane ora ana kang nandhang cecingrangan. Inggih. Awit apa? Rama minangka pangarsa kudune bisa ngayomi marang kawula ing negara Kencana. Lamun ora tartamtu kabeh para kawula ora ana kang bakal setya lan bekti marang ngersane Rama. Sedaya menika leres. Awit kawicaksanan panjenengan minangka nerpati wonten ing Kencana, sedaya kawula panjenengan sami sorak hamba turpu sendika ngayahi menapa ing dados dawuh panjenengan. Sok ngono ya mergo Rama kuwi disengkuyung kabeh para punggawaning negara meduning kabeh para prajurit lan kawula kang gelem golong gilik manunggal nyawiji mangun praja ing Purwakencana. Tanpa kuwi negara Purwakencana babar pisan ora ana teges. Lho, sapa kae? Pendopo Agung Kerawuhan tamu keng babar pisan Rama durung nate srawuh. Coba purbane nih. Estu kedawuh. Sedulur, nggih. Kok teges kula tambuh menika boten nanging pancen dereng wano. Kaparingan asma sinten mijil saking pundi? Lan wonten wigatos menapa ngantos piyak sagunging ngayaka ingkang siniwaka wonten pendhapi agung. Dipun tepangaken nggih. Kula Tejo Baskara saking Kadipaten Sedayu. Inggih. Lah panjenengan sinten? Putra wonten ing Kencana Purbaksumo. Oh, Pangeran Purbaksumo. Leres. Ancas kula minggah wonten ing Purwakencana menika badhe kepanggih sesembahan wonten ing Purwakencana. Pengin matur piyambak. Nggih. Sawetawis lenggahaken payo. Ngestoaken dawuh. Rama, Kepiye? menika salah satunggalipun adipati saking Sedayu ingkang kaparingan asma Tejo Baskara. Ya, Pengin punjuk atur wonten sapa panjenengan piyambak. Mendha sawetara ya. Inggih. Kisanak Tejo Baskara. Nggih. Saka Kadipaten Sedayu. Waras. Munggah pendopo Purwakencana tanpa cecala yen pancen ana wigati gelis matur mumpung jeneng sira kelakon adu arep lan panjenenganku pangarsa praja Purwakencana. Panjenengan pangarsa wonten ing Parangkencana. Ora luput Sinuwun Prabu Purbanegara. iya. Leres panjenengan. Nggih. Ngaten sinuwun Prabu Purbanegara. Ancas kula minggah wonten ing Praja Parangkencana menika estunipun dipun tangisi kawula. Iya. Wonten ing Kadipaten Sedayu menika wonten Bapa Raja nanging dereng wonten Ibrah. Lah kula badhe miterang kalih. Ya. Men
Purbawati ana negara Parangkencana. Nanging dudu putraku. Lah lajeng Putrane garwaku. Sampeyan iki kok putrane garwane jenengan. Iya. Nanging materiale saking jenengan. Sapa aku? Wah, dadi wonten Banjur sambungane apa lan Purbawati putraku? menawi kepareng sinuwun Prabu. Kula badhe nglamar Purbawati. Badhe kula boyong wonten ing Kadipaten Sedayu minangka Ibu Ratu wonten ing Sedayu. Panjenengan aku matur nuwun. Dene jeneng sira salah sawijining Hadipati kersa bakal mundhut garwa marang Purbawati putraku. Nggih. Nanging merga panjenenganku ora bisa mangsuli supaya putraku Purbawati keng mangsuli jalaran panjenenganku iki gadah nanging ora gaduh. Mula kanthi kuwi rantik sawetara ya. Kok akan dawuh. Er, kadangmu dibalon wis tak gede rewel jewer kupinge dak kowe. Lah, Si, jarene kula ajri, Ibu, kula ajri ngoten. Ayo sakmene gedene kok wedi biasane kendele ra Nggih karuan. awit Yayi Purbawati nek putra panjenengan iki semengit. Mulane ku anak-anak wadon ora ana tunggale ya ngene iki. Lah nggih. Mulane Sakalane niku nggih manja ngalem ngoten kok ora mandi. mulane aku duwe cita-cita. Napa cita-cita? Kepengin duwe anak wedok meneh. Napa? Panjenengan? Iya. Tasih kiat napa pripun? Ayo upama ora kuat ya dipojok. Rumangsane panjenengan aja ngocoke niku. Iki ana tamu. Wonten tamu ora mandi. Tamu. Pangkate Bupati isih Joko Bupati saking saka Sedayu. saking Sedayu. Lah karepe arep nglamar putramu. Nek ngaten, yang putra sapa dewasa. Lah iya. Niki penonton raja panglamar ngenten ramane. Ning ora pun Kakang ora bisa mangsuli mergo sing nglakoni putramu. Kersanipun, Supaya putramu mangsuli. oh ngaten memanggaken. Yuk. Purbawati, Paring dawuh. seliramu wis gedhe lho. Umurmu wis 22 taun. Umpama dadi manten wis pas, wis pantes. Iki ana Joko, pangkate bupati kepengin mundhut garwa marang kowe. Pundi tiyangipun, Rama? Lah pun Lah kula. Iki nyuwun sewu njeng pangeran nggih. Ingkang nami Purbawati. Pancen Kadang panjenengan nek leres. Nek saestu diramani, Kadang kula menika waras boten edan. tegese ayune klantung. Kok kelantur sini antuk-antuk iki. Ayo Kalipat kelantur. lipat ayu. Nggih, pindhane widodari Nawarati ingkang awe jawantah. nuwun sewu Kanjeng Dipati. Nggih. Panjenengan iki badhe nglamar kalih dhateng anak kula. Nggih. Saestu tasih Joko. Restu. Kula niki kuwatir lho Kanjeng Dipati. Kuwatir dos pundi? Ngendikane Joko mangke nggih Joko kondo niku lho sing kula kuwatirke wong anak kula wadon namung setunggal sing tak domo-domo. Saged dipun taliti. Lho carane naliti pripun? Lah monggo wonten pepungkuran dipun tali. Napa wonten titikane antara Eh, Joko wonten jeung pangeran. lan Joko kados pundi? Menawi Joko boten Joko kados pundi? Angger didumuk kok mlubur. Niku nggih Joko. seliramu gumun yawang putraku. Nggih, sing Lha aku dhewe wong tuane gumun lho saged. Aku malah kuwatir yo nek iki titisku. Ramane. Lho panjenengan ngaten niku lho, Supriyo kali kula nggih. Lah nek bapak ireng gambreng anak-anak kok putih kaya ngene Lho ora niki Subriyo. kula nggih ra diresik kok. Aku malah curiga. Napa ramban itu? Lah, sing tak pikir jak kuwi. Coba wangsuli gak? Nggih kepareng paring pawangsanan Iya. Rama. Dipun kawungake kula Purbawati.
bareng ndumuk tangane kusumane ayu Purwati macles-ancles ati kula rasane niku walah klayang-klayang kados layangan berdua. Rasane kula niki atis, mergo kula niki ndredeg. Ngoten. Dereng nate Serawung kalih kakung. Dereng nate. Sami kusumane ayu. Kula nggih ndredeg kawel. Nggih estu. Sinten mawon? Tejo Baskara. Bupati saka Sedayu. Taksih Joko kusumane ayu. Nggih, monggo. Kanjeng Adipati. Nggih. Kula matur suwun sanget panjenengan sampun rawuh wonten pendhati kramat dhateng kula. Panjenengan kramat dhateng kula. Kula badhe dipun pundhut dhateng. Ya, ren. Mesti kemawon kula niku rumaos bagya sanget menawi saged dados garwa panjenengan. Wong nggih negara kula niku ya. Kula nggih pengayoman saking Sedayu. Wah, leres. Nanging Loh, kok enak nangis? nggih, tresna niku mboten saged dipun peksa. Tegesipun Mila pangramat panjenengan kula tampi. Malah gondeli bokong iki rumangsa kuwi terus wong kepiye? dereng nate Serawung kok ditampik mentah-mentah. Iki Kok Serawung rumiyin lah mulane kuwi sok meneh iki nek lagi Serawung ora usah kaya ngono. Angko dinakwa kowe iki wong lanang sing ceromohan. Mergo putraku iki isih perawan semengit. Ngoten nggih. Ya sing gedhe pangapuramu. Kanjeng Sinuwun Prabu Purbanegara Piye? rawuh wonten ing pendhapi Purwakencana. Yen to mboten kinanten Purbawati kula isin. Yen to mboten entuk Purbawati kula suwun. Maafun dalam menawi kelajut minta kula. Ora apa-apa, malah kapur. Timbangan yang gawe kesruh ana ing Purwakencana. Kabeh singkirke. Pangestu panjenengan prajurit. Malah dados saged dendam ribut ra Ora apa-apa. Putramu perintah. Kula
Sering
paman pamargi putri Parwa Kencana dina iki sepi. Merga apa? Sirep Bedananda wis tak cake kabeh. Omah kuburan wis tak yoke dari prajurit sing jaga turu. Jenengan badhe juga menapa? Oh, aden ono aku. Boten, kula boten saged. Nggih. Ampun kados ngaten Kanjeng. Dilu ora apa-apa. Panjenengan iku pengayoman nanging nindakipun panjenengan kok gasro kados ngaten. Mergo iki malah aku kon gandrung karo kowe, aku tak gandrung sediluk ya. Sak senenge sampeyan kali kula boten suka. Sapa manis? Kaya Panjenengan pamit kula terus kula ngaten.
wanita bakal ndak sedulurake Sinorawati. Lamun kakung bakal ndak jodohake. Pastu panjenengan. Ya wis, dereke pun kakangmu gak sangar palagi. Injih kula Kanjeng Kakang Mas nderek-nderek dhewe. Apa tenan sliramu tresna marang aku? Setanyang-tanyang koder. Aku kepengin bukti. Kalamun sliramu tresna marang aku njaluk ambung jake. Njaluk ambung. Mbok iya. Tenan. Jake madhep rene Cahayu. Weluk. Mangke. Maksudmu iki piye? Nunggu.
sing tak rangkul sing tak ambung iki mau kowe Nggih kula. mateni wong Surogati Nggih, ipun. aku tak jujur marang kowe jalaran kowe kuwi abdiku sing kinasih ana apa wae sing tak jak rembugan pancen kowe Nggih, kula nu abdi kinasih kok nggih. Ya. ora nyono babar pisan kalamun aku wektu dina iki pancen jujur kedanan kayuyun marang Kang Mbok Sirati biyen nalika Kakang Bramasta kuwi arep dhaup marang Sirati pancen batin kula cocok jalaran atase patih ana ing giri Lopura kok arep entuk bocah desa kesa-kesa derajat wis raimbang gitu nanging bareng nalika aku ngacarani jedapanipun Kakang Bramasta karo Mbak Sirati aku kapitendengen rumangsa tuwuh tresna sakjroning nganti lam-lamen kaya ngene Nangriyen. Sampeyan seneng kare Sri Rati. Saestu niku. Iya. Saumpami mboten nusuk Sri Rati, kados pundi sumpah sampeyan? ning aku wis kebaca tresna marang Mbak Sirati. Kalamun ora kelakon urip bareng, kelakon aku lila mati. Menawi ngaten, sampeyan badhe kelampahan Kanjeng. Iya. Lakon. Kowe kok matur ana ngersaku. Nggih, pripun? Kalamun aku bakal kelakon garwa marang Kang Mbok Sirati monggo. Kang Mbok Sirati wis kagungan bojo, wis duwe bojo, wis kawengku dening Kakang Patih Bramasta. Apa ya aku entol? Sampeyan tasih bingung. Napa sebabe kok kula matur menawi sampeyan badhe kelampah Iya. duwe bojo Sirati. Nah, sampeyan iku gadah tumenggung Surogati sing uteke 17 menungsa. Aku percaya, Gu. Sapa teh sing boten krungu kondange Surogati? Tung Kidul Surogati. Pangreka. Nah, Tung Lor Surogati. tukang rabekno wong. Tung Wetan Nyolong pitike wong. Nah, niku nak kepepet. Apa iki matur? Kenging napa kok kula matur ngaten? Kula nggih gadah dasar kang gumatok. Dasare piye, Gu? Tak lungguh nggih. Oh, iya. Lungguh. Anjen kahanane rada panas ora apa-apa. Wong nyambut gawe kala-kala ya kepenak, kala-kala ya ngrasakake sing kaya ngene ya to. Nggih. Ning senajan gane panas, Iya. mergo ning desa kene niku wonge apik-apik, aku yo ikhlas. Wis kaya dulur. Kaya dulur dhewe. Apa meneh karo sing kagungan kersa ya ta? Iya. Coba matur-matur. Terus ya. Yang gadah bojo niku gadah modal terung perkara. Wong arep duwe bojo kuwi pawadane 3 perkara. Nggih. Apa wae? Kanggo sepisan, Sepisan kedah pinter. Pinter. Ping kalih kedah bagus. bagus. Ping telu kedah sugih. Pawadane 3. Nggih. Saiki aku takon marang kowe. Nah. Telu-teluning iki mau ana ta ora kanggo aku? Telu-telune niku pun mancing teng sampeyan sedaya. Sampeyan yo bagus. Bagus. Sampeyan yo pinter. Pinter. Sampeyan yo sugih. Sugih mergo ratu. Ratu. Lah niki ten sinuwun Bro Kumara Bro Kumara. Sri Rati Iya. niku nak bojone Kakang Patih Bramasta. Bramasta. Nah, menawi sampean ngersakake bojone sing kakung kedadi singkirke Sing tegese upama aku nyingkirake, mateni Kakang Bramasta, aku ora mentala. Merga kuwi wiwit biyen. ngene tenan ibarat golek iwak
aja nganti butek banyune. Lho nganggo cara to Kanjenge? Ngangge cara. Lho. Yen pancen nganggo cara, Ah. carane aku kudu piye? Ya, niki garapane kula nek Iya. niki. Ah. Jenengan mengke dawuh kalian patih jenengan. Brahmasta. Ah. Panjenengan ngendika menawi wonten ing Giripura niku enten pagebluk. Ah. Pagebluk saged dipun sirep. Iya. Kedah wonten tumbaling praja. Kudu ana tumbaling praja. Nggih lho. Jan apa tumbaling praja kuwi mau? Ah, tumbale Tundrik Kencana Seta. Ah. Mongko sak ngertiku, Gong. Cudrik Kencana Seta. Kuwi ora enek. Ngertiku ana ing alang pewayangan. Anten niku sing kula karepke merga mboten enten menawi madosi nganti kukuting jagat mboten badhe wangsul Nganti bali ora bakal nemokake Cundrik Kencana Seta. apik bojone minggat mboten wangsul ateges dados randha lha niki lho Ditinggal Kakang Pati Bramasta Iya. ora bali Ah. ateges urip dhewe kaijinan sirate rondo Ah. aku mlebu taman Ya. aman Soleman. Sulaiman lho pripun Iya. Rahayune aku duweni tumenggung sing kaya kowe. Anjir lho Kula ganti kuwi Gung. Nggih. Suragati. Pripun Selak agi-agi rakat ngampah rasane atiku. Timbal lho Kakang Patih Bramasta. Oh nggih staken jamu. Pamit kowe kang sowan sing. Kakang Patih Bramasta. Nuwun inggih dawuh tinimbalan Sinun Prabu. Saderengipun kula nyuwun pangapunten jalaran. Kula utusan kalian Tumenggung Suragati keng parikedah nimbali dumateng Kakang Patih Bramasta boten wonten ing Pendhapi Agung nanging wonten ing tilam pagulingan. Tuhunipun tuh rasa pitaken sak lebete manah kula. Katemben kula sabet jagung kalian bojo kula Sri Ratih nggih. Kasaru wonten dhatengipun Tumenggung Suragati. Menawi kula kedah marak sega wonten ngersanipun Sinun Prabu Kumur nanging emanipun boten ngepasi wonten Pendhapi Agung malah kaporo wonten ing kanthi pamuwon menapa darurat. Kakang Dugi atur runinga. Bilih wedal sakmenika Kraton Giripura kenging pagebluk Mayangkara taman pagebluk Mayangkara utawi pagebluk gedhe-gedhenan. Dugi Sarengaken Kang. Boten kendhat anggen nyuwun dumateng Gusti Kegilan Jagat. Kula pikantuk wisiten to kanthi lan ikhlas. Pagebluk kala wau saged sirep kalamun wonten ing Giripura kacondhokan Tundrik Kencana Seta. Mila kanthi menika Kakang. Napa wonten ing jagating pepadang kala ujud Tundrik Sinun menawi mireng kula sampun nate mireng nanging menika wonten ing dedongengan kula gadhahi kapitayan sinarsa menika namung tembung tartamtu ugi wonten gunung dugi wonten ing pundi dunungipun Cundrik Kencana Seta sauger manggenipun wonten salah satunggaling pawongan ingkang kupat kok menawi sedaya kula dipun jangkung kelawan Gusti Oh, ngaten. saged mengganggaken menawi tetela kados ngaten Kakang. Kraton Giripura sawetawis wedal kula pasrahaken dumateng dika kula pribadi kang badhe ngupadi Kyai Cundrik Kencana Seta. Mangribi. Wonten menapa Kakang? Boten ateges kula menika mampeng dhateng lawah panjenengan. Tuhung panjenengan menika salah satunggaling pengayoman ingkang ngembaki rasa tanggal jawab tumrap negari lan kawula niku. Nanging menawi nang dalem badhe jengkar pribadi ngupadi tumbaling praja
kang aran Cundrik Kencana Seta. Kula kinten kirang prayogi lan boten pas lan patut. Menawi mboten kula pribadi kang ngupadi tumbaling negara lajeng sinten ing mangka wonten ing praja Ndiripura mboten wonten warangka kang saged kula pitados ngupadi Cundrik Kencana Seta. Kula ingkang sagah ngupadi tumbaling praja kula waos. Pripun? Kula piyambak Saestu kula nggih. nanging nuwun sewu. Nuwun sewu. Kakang Bramasta saguh sumaguh ngupadi tumbalipun negari kang wujud Cundrik Kencana Seta. Nanging kakang kula kaduh ewuh ing pambuti jalanan tika menika kemanten enggal nedeng-nedengipun andum sek sinisian menawi dikonengaken garwa panjenengan kula mboten kepenak ing rasa. Ah, Gusti Patih, sampean temanten anyar. Elengke Gum, elengke. Mboten neman. Ono temanten anyar kok ditinggal lunga. Nah. Pun, ora yo ngerti dhewe. Nggih. Sadurunge aku kedawan kawan Gusti Ratih, aku pinangka prajurit kono ing kraton. Nggih, nggih, nggih. Aku mengkosen bakatan Kotaliwon. Wah, nek ngono yo gathuk. Leres sampean, bener sampean. Kakang Patih Bramasta. Berkas kapribaden sakutawis kula kiwakaken. Nggih. Jalaran Diripura nembe kemawon ke taman Pagebluk Mayangkara. Sak temah kula saged milah-milah pundi kapribaden lan bukti kabudayan negari. Mila saing menika pareng boten pareng jejibah menika kula suwun. Ngaten. Nggih. Menawi saestu Kakang Patih Bramasta anggenipun kepengin ngupadi tumbalipun negari boten saged kula pambek. Monggo. Menawi ngaten ndika tasih setya tugu dumateng Kakang kula mitungkas dumateng ndika. Menapa sih? Ampun kepati-pati wangsul wonten ing Giripura kalamun dereng mujudaken Kyai Cundrik Kencana Seta. Gusti Patih, untuk sampeyan menawi ngupadi Cundrik Kencana Seta kudu sah semelang perkawis keng garwa. Enten kula sampean percaya aman-aman. Sinuwun, kula badhe sumpah lan prasangka wonten panjenengan. Kula mboten badhe tumuli wangsul wonten ing kraton kiri. Sina semangkinipun mboten sesarengan mboyongi Cundrik Kencana Seta beruang. Ngaten. Nderekaken sedaya tindak Pangestunipun ingkang kula suwun. Dipun sadurunge aku ngupadi tumbaling praja. Nggih, aja pesan-pesan atur lawan Sinten Prabu. Walang nggih pun pasrah kalian kula. Kula kumara pasti aman. Ngono pamane yen aku bali iku bakal nggih, ora beres. Ampun kesah, ampun kesah, ampun kesah. Go! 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 Aku percaya jebul utekmu kok meletik. Sewa. Sampeyan malah utek-utekno klono pripun? Tegese pikiranmu kok akeh temen. Lah anak Kanthi cara lan apa iko. lho kula arek. Reh ning saiki aku kudu mindak piye? Kakang Bramasta wis ninggalake praja, ngupadi tumbaling negara. Ya, Ateges Taman Sari komplang bojone saiki kaijenan. Kaijenan. Sampeyan dudu teng Taman Sari, sampeyan tembung. Ngono. Nggih, Iku. ngono. Yes. Yono iki nek ora geger ora marem. Tak tontone saka kadelan.